saiki lontene madeng. Bismillahirrahmanirrahim, ayo didongani sik ben barokah. Piye iki? Piye iki? Cukup piring-piringnya lah, piringnya kurang paling. Pak endok tenanan, waduh mantep, mandoknya tenan. Aku sayang gak boleh mangan dok aku. Rasa mangan dok emang keringnya tempe, ngerasa tempe, kering tempe. Emang ngerasa iki. Iki lah. Ya iki nek kumpul go dhewe kon mangan dhewe. Ya Allah, jam. Timune ati timune. Eneng terong to. Timun iki jan mantep iki to. Iki piring akeh kalau sarung tangan. Kowe nggowo piring dhewe wae cek sini-sinana. Jatahe cek akeh kita makan. Sing bene, sing ngoceh cek ngoceh kita waktunya makan dan makan. Ya dhewe semaju. Jarke wae kita makan-makan. Ora cukup piring siji kene kendhom wae. Iki lho nasi iki lho iki lho. Ngene wae lho. Ben borak. Ngene wae lho. Ayo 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 diburak dhewe jarke. Mangi ngamuk.